땡무. 아 지금 아르용인 아수 땡무. 디지요. 나네 나네. 자 저번에 내때 아수 이게 때리. 제가 말하기 전에. 루사 가자 땡기. 랩랩 랩랩. 요 요. 자 아수 아쿠 이민 왜? 자. 왜 자? 레벨이 못하겠 망어. 야 망망이 안 오는. 왜 이리 쇼라니? 우린 오시지 수 없지 바우스. 오랑 나시대 어제디 어제디 바우스 디 바타 니시 디아루네. 야 이거 왜? 마송 아쿠 인긴 왜 나? 그래. 빠. 왜 무척 오라 다왜 안되네? 아쿠 인긴. Bariki to iki serampung to kene to dibaleni kok baleni to iki pisang kas engko bar kuwi lagi ngisor dhewe jebret. Wis ora ning ndi? Wis lek nek. Wis ora ning ndi? Setan yo iki kok. Oh ning kene iki lho ngisore. Ning kene iki. Lho bar iki di cece iki to baru iki engko terus iki entar. Yo budak. Nanti sebentar ada kan flu ini kan. Ini sampai itu ya kan. Yuk. Apa kan? Tunggu sama yang soalnya. Mau nggak berapa? Mau kan saya tanya upray itu. Ya gue upray terus. Ya? Upray terus. Ini sama. No pray jatuh. Besok pray. Jual mulai tanggal 11. Eh? Jual mulai tanggal 11. Mulai. Jual mul. Jual mul ni. Hari sampah. Jual mul lo kau pati ngamet saya uang tanggal lah. Cepat ni kok. Ini pinjam mana ada mana mulai. Tahun saya. Ayo. Yo.
Melok sampe jual. Ini salah, kuncinya salah. Mugulai liannya lo gak enak. Hasilnya kok D, G, A. Oh gak D, E, A. Ini tak kerek orang bangga. Asem iki HP ku to. Sampe mau piye? Bagus.